Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan inggih mawi ira-iran Joko Kendil minta kawin versi humor. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindahaken Raka Mas Aji Soko. Asisten sutradara dipun tindakaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakaken Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi dipun tindakaken Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Mbata. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Parangkencana. Adipati Jaya Sariman dipun paragani dening Cak Heru Sariman. Adipati Tejo Sumogol dipun paragani dening Bapak Mogol. Pati Telogorejo katindakaken Dimas Eko Pranoto. Senopati Sutresno dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Toyo Arum. Resi Pramuja katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Wasi Aking katindakaken Raka Mas Andi Prastyo.
Sri Asih katindahaken Nimas Puput Jarmiati. Pramuji katindahaken dening Adimas Kundi Asmara. Ewondene para murid karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Prabu Sindunegara ing dalu menika kaparagane Adimas Abi Rojali. Siti Kumbini katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wonten ing guwa mayit Resi Praboto kaparagani Raka Mas Aji Saka. Tenung katindahaken Adimas Sabar Sugiyanto. Joko Kendil kaparagani dening Cak Sendor. Cahyo Purnomo katindahaken Adimas Rokim Sanjaya. Wondene Bathara Narada katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Medang Kawuryan. Adipati Purbanegara kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Reksa Praja katindahaken Raka Mas Dedek Wibisana. Widyaningsih kaparagani Nimas Tata Wulandari. Widosari katindahaken Nimas Menik Widyawati. Wondene Widowati kaparagani Nimas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken siji arum somplak kabiyantu siswak indah kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
wis model ngene iki. Ana bupati ngene. Wis endang ngene ya. Gak ora cedhek ya. Pripun kasine? Ora. Iya. Ojo bareng nek ya. Nggih. Pripun iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan bupati napa ustad? Bupati Bupati lho gendeng. Sakit gede mata. gele-gele. Ah nggih. Sowan buka para. Bener ora? Trek. Gede napa iki gak jelas bupati? Ora ora gitu. Ngarso.
kepenak to dadi ratu niku. Penak apa Lho. ribet. Dadi ratu niku kepenak. Kepenake kepiye? Ya kepenake niku saben-saben panjenengan niku perintah mesti tansah dipun estokaken kawulanipun. Dados pengayoman ngoten. Kewondene panjenengan menika dadi bupati anyar-anyaran. Iya. Kedang Embat Praja niku sing adil wicaksana supados dipun tulat para kawula-kawula panjenengan wonten ing Parang Kencana. Yen kok sawang aku kurang piye teh? Kurang bagus. Oh, iya bener. Iya toh. Nanging benten niki saking pemanggih kula. Pendapatmu piye? Panjenengan pinangka Adipati Anom Oh, berbudi bawa leksana. ya. Gagah tur pideksa nanging wonten emanipun Emane kepiye teh? dereng gadah bojo. Ngene iki. Aloke kawula panjenengan niku wonten ing Karang Pradesan. Lho, Aku dhewe bingung. lho, pripun? Yen tak rasake, aku ora kekurangan dan Pripun? aja mbok krungu. Berarti saya nek cangkeme aja. Nggih. Aku ora kekurangan bondo bandoso. Nggih. Apa bandoso? Bondo donya. Bondo Bandu. Bondo bandu. Nanging mangerti yo. pripun? Wanita ndi sing bakal tak pek. Nek gendak kebangetan ayo. Bang, Aku terus piye lagi. kira-kira sampean niku mun gadah titikan wanita dereng. Siji wanita delungono nanging ana. Sinten niku? Sopo jenenge? Duh. Sampean niku kocape ya. Sampean niku seneng wong wadon sing jenenge Sri Asih saka Pertapan Toyo Arum. Wis tau tak critakno kuwi ya. Nangke Aku keluk. yogane Bokor Si Pramuja. Jenengan tunggal karep iki. Oh, iya. Nah, pripun jenengan? Sampeyan ki eleng-eleng arep kuwas ya. Sak cek lagi iki marai terlalu tadi. Aku duwe patian wanita. Kabeh mesti dadi impenku. Tak impenake no dalam wengi. Jenenge Sri Asih saka Pertapan. Omahe kono. Toyo Arum. Situ arum. Toyo Arum. Kok Sido Arum itu? Sampeyan kok dedel men dadi bupati. Aku asli karo tau dadi. Nggih, nyuwun sewu. Menawi panjenengan ngayonaken Sri Asih badhe sengakaken pinangka dados garwa kula sarujuk. Sinaosa menika namung saendang sutaning pandita. Sak ngono to? Nggih. Kula nggih sarujuk. Wis setuju. Nanging Emane enten piye, Ki? emanipun. Nalika panjenengan mau paring dawuh dhateng kula supados caos serat Ibran kagem kadang anem panjenengan Arya Sumoga. Ayo. Ah kok dereng tinangkel wonten ing Pendapi Agung Karang Kencana. Lah niki lho, kula wates nek piyambakipun. Ah iki Pak yang Telat diuncalno. Adikku. Kang Mas. Pirang puluh tahun awake dhewe ra ketemu. Apa kowe lali karo aku? Tak kirimi surat Ibran. Ning kok lagi teko iki kowe ning ndi ae? Pirang tahun ora ketemu. Wes saiki kok delogok jarang. Lalinan asemane. Duh Kang Masku. Coba kabeh Nganti kangen aku Kang Mas. iki Ya sepurane wae aku lagi sosowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan. Kuwi lho lha opo geger. Apa sing teblok? enekane. Suping. Suping. Ah, Iki
Aku sowan rada randat, aku njaluk ngapura. Ya. Iki sumpenge sing siji mbok kok diale. Wis kandel. Aku karo gendeng kuwi ndak semono kok. Lagi. Waleh menapa Kang Mas? Kula menika badhe matur kalian panjenengan. Matur kanthi saketane atimu. Merga ingkang dados wakile tiyang asepah kula namung Kang Mas. Ya, Mila kanthi menika Kang Mas, menawi kepareng kula badhe omong kalih panjenengan. ya. Menapa panjenengan boten mesake kalian kula? Ora apa-apa pripun? Iki dekorasi alam. Kambas, Mas, yen Sri Ramu kepengin duwe garwa. Lho, durung kula omong. Durung ngomong. aku lali. Ya piye dibagi? Panjenengan menika anggere diwasi kok ora diduwokno wonten napa? Sebab gedeng sinom itu mesti. Ya, iki Kakang. Napa panjenengan boten mesake kalian kula? Panjenengan pun dados nalendra wonten Karaparang Kencana. Nanging nganti kalenggahan menika kula dados adi panjenengan dereng anggadhahi bojo. Ngomong kaya Lagi ngetek. Yen kowe kepengin duwe bojo, pun kakang tansah sarujuk kali kaduk. Rada-rada sithik aja besawan terus lali. Yen kowe seneng wanita ndi? Yen seneng putrane pendhita ndi? Aku saku Nina Kori Dodok Kori Kori lali. Kambas Oke. sampun wonten ing telenging ati kula kepengin duweni bojo bocah saka Parang Pradesan. Bocah Karang Pradesan. Nggih, Sapa sing kok arep Mas? kula kepengin duweni bojo naminipun Sri Asih. Piye? Mau terus piye kowe kok lari nang Yo usir ale kene kok. Kowe kepengin duwe bojo Sri Asih. nggih. Usik. Nggih, Kok padha sing tak kandhake marang Sri Ramu muri? sampean niku ngelikke mriki ya. Ya, Aja Dimas aja Sri Asih. Kowe rabi wong wadon liwe aku sagah. Ning aja Sri Asih kok akhir tukaran. wis roh tak arep tak bubung sono lho. Aja kok bungkuk bulet kok. Iya, Lah, yo kandhane sik aja Sri Asih liyane. Aja Sri Asih. Kang Pangkateh pinarak mriku. Pate kok sembuh usir iki. Ya ketoprak kok usir-usiran iki. Di yen iso tandake urungno karep-karep gawe sisi Asih. Yen iso golek wanita liyane, Yupi apa Lasrin sapa wae. Ning aja Sri Asih. Kersanipun Kang Mas Mergo Sri Asih wis bakal ya Rek, bakal tak undut garmu. lho. Opo piye sing mbok arep ngono? Kok nunggal karep panjenengan kepengin anggadhahi garwa Sri Asih. Ya, Saking pundi menika? saka iki mau desane. Toyo arum. Lho. Toyo arum. Ya iku jenenge Sri Asih. Napa panjenengan sampun nate pirsa? Bocah wedok ingkang nami Sri Asih saking Toyo Arum Durung tau nanging saka apa yo?
Pangen-angen ning atiku ino lan wengi. Bayangno terus lho, Bro. Alamat ngimpi sajroning. Ning aku wis ngimpi to ya arep percaya ayu itu. Sulistiwa Pak. Napa leres? Nanging menawi kepareng kula omong kalian Kang Mas, panjenengan mawon sing wis dadi nalendra, panjenengan mawon sing wis duweni donya brana sing akeh, golek wong wedok liyane toya arum. Ora iso. Kowe kena nyeperekake sapa wae. Ning aja nyepelake kakangmu. Mergo kakangmu kepengin duwe bojo luwih dhisik sing tuwa. Kakang Asuriman, Apa asumangga? Wasa-asa. kula mawon ingkang kepengin ngepek bojo Sri Asih langkung rumiyin. Ora iso. Mboten purun? Kowe kena ngepek Sri Atin sing nglangkai Kang kene. Oh, Pasane peken ya. ngoten to omong sampean. Monggo dipun lajengaken kalian. Ayo Prabu. Jabut, kerasa jabut. Kerasa sampai lu jabut. Cikone salah. Iya. Ora tekan. Wani sampean kalih kula. Perkara wanita. Iku sigaran yo. Terus Yen suku mundur kok paling apa cekekan. sampean sing kepengin bacut ngepek bojo Sri Asih. Tetep aku sing tuwa bakal. Bacos. Wani kalian kula. Apa sing tak wedeni? Kowe ra tak bayar. Lho aja gol. Kamu bayar mati lah gol. Lho kebayar ah gol. Maksudnya piye? Apa jadi hati-hati ketoprak kok. Pripun? Ora iso. Boten kurang saestu. Ora. Ayo wani jeneng atiku. Ini Bapak Ndi. Wani terus. Pani. Saestu. Ya. Kowe iki waseme nypisah kok ilang. Aku lali, aku lali. Aku ora lali aku guyu delok raimu. Piye? Iki apa ora? Perkara wedok tak sape. Terus? Yo. Ora paten binaten dulur-dulur siji lan siji ono sing mati kelana. Ngono. Prayogane nglamar bareng. Ngono? Ah iya. Lamar bareng bisa ditampa, ya iku sing dadi bojo. Ah umpama sampe sitampa sampe lilo. Nggih. Masuk baline. Nek sing sitampa mriki sampe nggih lilo. Ngono. Nggih. Oke. Salaman. Kakang, Iya, Ki. omonge patemu iki mak ana benere. Ati ora kedhuwur. Ojo ngono. Lama sanggup bareng. Sakniki nglamar bareng. Ya, Sapa sing ditampa, sing ora ditampa aja lara ati. ya ning ngono perjanjian antarane kowe karo aku. Kowe ndek yen mulai mek gur ketut ya. Loh. Niki ketone sampean terus. Lha saiki ora rene meneh gak isin iki. Ampun, ancen aku wis tak karep ini. Ya, ning ngono. Pripun? Awake dhewe bebarengan tumuju itu ya arum. Endi sing ditampa ya aja lara ati. Nek Sri Asih nampa kula sampean aja lara ati. Nek Sri Asih nampa sampean, sampean tak pateni. Ayo barene ngono. Ya aja ngono mati. Ya nek ndakake kowe. Ya iku mau perjanjian sing ditampa. Ya seneng sing tak tampa aja lara ati. Karepe pripun? Yen siramu sing ditampa, aku legowo kanthi lahir batin. Balekno pusakane. Ya ngene. Oh. Iku lho. Kali nek. Nek aku sing ditampa kowe aja lara ati. Ayo bebarengan kembul bojone Ondra. Kok kembul bujana. Bojone kaya rom. Tamani budale. Ora sampean sing mangat. Eh!
Koprojo. Lho nggih, atus. Parang Kencana. Dereke bendaramu ngelamar anane Sri Asih. Nyesaken dawuh. Sampai ayo prajurit. Derek. Monggo. Prajurit ana ing Kadipaten Parang Kencana. Apa wis padha samapta? Sampun. Mundi dawuh marang sembahan Adipati Heru Sariman. Kang supaya nderekake tumuju ana ing pertapan Toya Arum. Mula ganti kuwi sing tak piji prajurit Kipri dapur maju. Dawuh sagake prajurit ana ing Kadipaten Parang Kencana. Sampun dipun keparengake. Kena kawiwitan. Pratamtama. Yoga makarya Esti Sanjata lumaksana magda-gda. Tanjio. Tanjio. Anggone makarya wis padha lan ati-ati. Tanjio.
Sopo kang dadi aran? Oh, dipun tepangaken nami kula Den Mas Bagus Haryo Sutacu Pramuji. Are pesta. Den Mas Bagus Haryo Pramuji. Leres. Lajeng panjenengan menika sinten kok bagus-bagus? Wanuh ki, aku warongko utawa pepatih saka Kadipaten Parangkencana. Asmanipun RS Sutaresno. RS Rumah Sakit. Yo, Lho. RS singkatane rumah sakit. Panjenengan menika sing gadah rumah sakit. Ya, cedhane kaya ngono. Saking pundi? Parangkencana. Kancono. Ingkang sepindah. Tlagorejo. Rogorejo. Heeh. Garjo. Oh, ampun seru-seru. Bunga hatiku, sakwise aku ketemu kelawan kowe. Sih bagus, gagah, pitikso, mudo tumaruno. Lajeng kersanipun minggah wonten pertapan Toyarong. Aku pengen tinemu kelawan Resi Pramuji. Sing dadi manca kaki ana ing pertapan Toyarong. Mergo ana wigati sing bakal tak aturke. Menawi napa niku wigatos. Aku pengen takon, apa bener ana wadon sing ayu kaya dene widodari kang mapan ana ing Toyarong sing jeneng Sri Asih. leres. Tenan? Boten klentu. Ayo Gawat tenan. Ersen, dipun lajengaken paman matur monggo. Kabar sing wis kawentar kondang kaondang. Yen to Sri Asih iku ayune kaya dening widodari ya apa? Wah, leres. Jebul Sri Asih menika ayune menika sampun Kondang kawentar. nggih. Ana ing Kadipaten Parangkencana. Upama Candra ana ing alam kadewan kaya sapa? Wah, kados Dewi Sinto. Alam kadewan? Nggih, Dewi Sinto. Weh. Wayune. Edap ngedapi. Yen alam pewayangan Benten melih kados Dewi Sri. omolah malih tekoni kowe. Wayu kanca boten. Kuwi alam pewayangan. Pewayangan. Yen to ning alam selebritis, Kados artis Jepang. Sopo? Mario Jawa. yen to ning alam Wahyu Manggolo kaya sapa? Wani benten melih Kaya sapa? kados arum somplak. Sanirunge kaya sedul niku. Kertas boten. Ayo tenan yen ngono. Wayu. Karepku aku pengen nglamar kanggo pepundenku. Sinten? Sengkake pinangka dadi garwa prameswari. Lah kok mboten langsung pembudene mawon ing Hei, kamar. aku mung dapur utusan. Pepundenku sono ning mburi niti kreta kencana diderekke prajurit Bondo Arto kang tumpi tumpuk unduk pinangka sasrani nglamar Sri Asih. Oh, ngaten. Piye? Oh, nggih. Hei, Ngapunten, kula teng mriki nika sampun dipun utus. Utus piye? Kaliyan Gopur Si Pramuja. Sok sinten kemawon boten dikeparengaken minggah wonten pertapan Toyo Arum. nanging kowe kudune iso nindingi perkara iki. Sing tumeka ana ing Toyo Arum iki omong sak dengah manungsa. Pawongan sing duweni pangkat derajat dhuwur, Hadipati, Nerpati, Pepatih lan para nayaka prajane. Nyubya kelawan pepundenmu Bopor Si Pramuja pengen disengkake pira paran para besok ana ing Kadipaten Parangkencana. Mula saka kuwi Nggih. ada jangkaku saka Kadipaten Parangkencana. Aku njaluk sedalan sak titik tak lakoke tuju ana ing Toyo Arum. Sepindhah melih pangapunten ingkang kathah. Nggih. Teng mriki kula menika sampun dipun utus. Gopo Pramuja nembe ngayang jejeban sanes wedal mawon kula atur langsung. Entuk apa ora? Boten angsal. Ora to.